malam sugeng dalu Mbak Maria Punjo. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Imas. Mikmu ki lho kawenan. Sugeng dalu Mbak Dia. Sugeng dalu Mas. Semangat ya no. Semangat no. Senadyan to awake dhewe iki wis enek 2 minggu main terus ya. Nek ingin nang ngendi wong ayu togokan. Heeh, sesuk awake dhewe nglerek nyang ngerobyong jiwut ya. Ini untuk fan-fan Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung besok malam pentas wonten ngerobyong jiwut ya. Juga diucapan di kru 35 Pak Samidi ugi rawuh sugeng dalu pasukan dari Kediri matur sembah nuwun rawuhipun. Sekar Gadung Indonesia dan tos Pak Bito. Lagu ini super khusus pemuda pemudi Darungan. Jalo ojo seleh katresna panjene tresno iki akeh coba arep tumato ngendi katresna iki ento aku sliramu senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kebisa mrengkang kuwasa. Sobat-sobatku kaula muda Darungan tercinta pemuda-pemudi Karang Tarunan Darungan, selamat malam. Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh agama, matur juga diucapkan selamat malam Mas Edi Kecis yang dari Tulungagung Mbak Dwi Ajeng, selamat malam Mbak Dwi Ajeng. Kru 35 Bobo Samidi Paku Pak Muhyiddin Pak
kasih matur sembah ya. Satu tembang terbaru untuk Platika Musik 2000.